Soromonyos lho. Selamat siang pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Pemirsa, nek sing kaget mak bedunduk, sebaiknya kalau tidak dipakai lebih baik dilipat saja. Anu nduk bukan lawang sik mama. Enak mama pemirsa. Sampai dijak di Jakarta kok. Seneng aku pemirsa. Iya. Urung saiki. Sing deknane kan sing deknane lagi lamaran. Iya. Ayo, Mak. Mending dideleh ning kene, Mama. Kene ya? Iya. Tenan aku berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di konten Mbah Yi kembali pemirsa. Torne wis tak jabut, Dok. Wis hewer-hewer pokoke. Iya, Mas. Nek lipet piye? Iya ya, Mak, nang lipet ya, Mak ya. Iki emang iso dilipet, Mak, ketoke, Mak. Mosok iso. Ketoke iso apa ora ya? Iki mati ya nek Mati ya. Nek iso mlaku ya, kunci ya lho. Kunci. Terus piye lipete kaya? Sik. Ngene kan. Nek gone koncoku sing tak silek kae iso, Mak. Ketoke ora Iki iso. ketoke permanen ya, Mak, ketoke ya. Ketoke gak iso. Kan Kan ini dilipet. kunci to. Iya. Tek ini kan kunci ta ngene gak mlaku to. Iya. Lho, gak mlaku wae. Nek dikenekno kan buka neh. Iya, Ketoke gak iso Mbak iki. Kalau kayak saran dari pemirsa kok ning torne, Mak, ning kono Iya, jero kono. iya. Heeh. Tak Saran pakai. dari pemirsa kalau tidak dipakai lebih baik itu dilipat saja, Bu. Nanti apa ya? Kalau di apa ya istilah kayak tinggo dolanan makhluk-makhluk iku. Aku ki berpikir ngono ndek ingnya kok jegagi aku ngekakno lampu mbek intane mak jegagi wedi. Iya. Terus mlebu kono, Mak. Iya, Mak, wis. Menderita kok. Aku sing wedi tenan, Mak. Anggere mak jegagi kaya enek sing lungguh. Ini dulu anu pemirsa dipakai saudarane Bapak Utoyo karena saudarane sudah meninggal, terus dibawa ke sini dipinjem sama Mbah Mi. Mbah Mi pakai ini sudah sembuh, sekarang sudah bisa jalan, dibalikkan lagi ke sini ngono lho. Ayo ndelok Mbah Yi blonjo yuk. Gak ketok atuh. Iya wis gak ketok, Mak. Mbah ini sama aku saiki. Wes mak nganggo anu 3 kaki ku lho, Mak. Mak klek-klek anggere esuk ngene iki dipepe. Pokoknya harus selalu gerak, Mak. Harus selalu gerak. Tidak boleh cara mono ki tidak boleh bermalas-malasan. Seingatnya nek wis nganu stroke iki, Mak ya. Jare dokter harus mbah piye diusahakan gerak. Kaki apa yo gerak alon-alon terus yo gerakan-gerakan ringan terus dipepe, Mak. Aku lak yo leh Mak ndek ngantek cek bengkong Mak. Aku mbiyen yo dek sing kiwa. Ayo yo lihat bayi blonjo. Beklek Mas. Ndelok Mas Soromonyo ndi sapa ae? Ndi Mas Soromonyos. Lho Mama. Piye Mama? Dadi tapi ambyuk ngene Mak. Ambyuk. Yo. Dadi Mama tapi ambyuk Mak niki. Soalnya sing teng gendeng niku pon coklek, Mak. Mak klek ngoten langsung keratak. Oh, niki enten. Nggih lho, niki lho. Niki enten 3 nggih to. Terus niku mulai ajeng pentel napa kembang-kembang niku lho, Mak. Lho. Udah ini diwadi gak ditegor ya, Mbak ya. Akhire keratak jedot. Walah pun. Lah terus iki asline ki apa dilongi sing boheman wis kembang. Nggih, ajeng dilongi Ibu Eman dadak malah walah. Nek empon iki lho kene ya Mbak Yuda. nggih dipotong mawon. Dipotong ae dadi padang. Nggih, Mak. Saiki ketok Mbak le omahe. Dhisik kaken daun dadi. Kakan daun-daun gak ketok apa-apa. Iki tawa gori Pak Sela kabeh lho dadi resik. Iya dadi ruwes sik. Mbah Intan terus ning ndi Mak ki Mama? Aja hilang to nduk rene lho jagongan mbek Mama. Duduk di sini, duduk. Oh alah. Sini lu duduk mbek Mak Ja. Ini bar tak sapa nih kene ya. MPG kuwi. Ora. Sama ning Al-Qur'an ning sampe ning Al-Qur'an. Duduk kono. Bayi belanja apa ya Mama? Anu paling sampo. Sabun. Walah. Gue apa ae kan. Lagi ditatakno belanjane. Ada sing gue apa?
Aku paling nguyar-nguyar. Nggih, jalan-jalan nggih, Mak nggih. Jalan-jalan pagi. Ya Heeh. ngene Ibu ya. Iya, wis dipilih sing nggone Ibu kelompoke ya karo nggone Ibu, sing nggone intene ya karo nggone intene. Cuma ngene tan, seumpama sok tak jakne Jakarta. Yang kemarin itu ternyata belum nikahan, Marsa baru lamaran ngono lho. Lamaran ta. Nek lamaran kan mungkin mama kan cuma sebentar. Heh, apa Bu? Lah sok nek nikahan Intan dijak gelem. Gelem. Iya, gelem Iya, ini ya punya Intan. Iki punya Intan. Sesuk ki tak nganggo buah, nganggo kikis. Yo. Tapi nganggo kudung kudune. Pinter gelem nganggo kerudung. Dijak engko Intan beli tiket sendiri. Tapi puwino iki sajane lho nek menurut kuwi numpak sepur ya. Nggone adik, nggone Kinara wis tak setrika. Nggone Kinara iki pemirsa. Iki kok kabeh, Bu? Ndi? Iya iki ketoke klambi bola rek. Oh iya. Wah, lah sakmono kae genmu. Walah. Plum. Wes. Sarapan saiki. Nah, sarapan nang ngeler nasi. Wah, apike, Bu? Tak catar nek rene. Tapi ya. Tapi iki apa? Oh, kerudunge. Kerudung mbok tele kene. Ya, just. Ayo. Ya, Mam dulu. Oh, gak ngengok bayi sik. Ngengok Mam sik. Wis dah, Mam. Mesti piringmu ndi delok? Piring kesayangan. Jret. Koyok piringi Mas Mandor jari Intan. Kula tak tenggene Mak Jah riyen nggih. Yes, aku oleh kondo Mbak Indah wis mana tadi. Iya, wis izin Mbak Indah ya. Mbak, sok melok Mak Jah, dijak Mak Jah. Ning Jakarta boleh ya, boleh. Tapi gawe konten lho Tan. Tenanan jarene Mbak Indah. Nek konten sing tenanan ngono. Kok mesti ibu mau ngupload sitok enggak ngono. Ngupload iki loro ngono lho. Syukur-syukur iso telu. Insyaallah dong. Kadang aku ngupload siji ngono wis alhamdulillah. Mau ke tempatnya Pak Sila pemirsa iki lho nyentulung iki lho. Gawe apa ya cop-copan nggo kamar Intan sing kono lho. Moga Pak Sila ada. Nek gak enek yo berarti Dio iki mah apa minta tolong Dio. Jerene Bunda Dewi iki nganutan mulia sore. Lumayan Mbak Sari. Sore, Nduk. Apa? Dio. Pulangnya sore iki jam 4, kadang setengah 5. Oh, Mbak Indah apa rene, Bu? Mbak Indah rene kok bengine dipapak Mas Dimas Jainal. Arifin. Dengan pernaranane Dipapak, Nduk. diparani papa. Dipapak Mas Dimas. Lho mbahnya harus pulang Tan ke Jakarta. Mepe apa kuwi? Mepe gabah. Mepe apa kae? Assalamualaikum Mama. Lepas. Nggih. Kuwi kerupuk mau. Pak badhe nyontulung niki leh, Pak. Niki Pak, lah sing niki nangis anunan cop-copan niki pasangin niki. Nyen sewu niki sesih. Ambil pendelok maja. Mbak Indah mah. Weh. Kondo piye karo Mbak Indah? Mbak Indah aku tak ning Jakarta. Melok ya. maja. Melok maja boleh. Boleh. Numpak bis apa numpak sepur? Aku ditekoki ngono. Bis. Tan. Entan iku. Boleh. Terus sing Mbak Indah muni ngene. Nggih. Bangeten yo aku nek gak dijak macah. Sok ae. Sok mbek delok bayi aku ngono. Sok apan. Tak guyoni ngono. Sok ae, sok aku ngono. Nek sing niki bujat Pak nyontulung. Lah sing niki sing enggal. Nah, nggih. Aku mengini. Mengini. Wis pentiano Pak Dok. Mbak, aku pokoke pengen melok majah, Mbak. Ning ndi majah pengen ning ndi? Pokoke pengen melok majah. Ya, ndang.
Sambung, Mak. Kok digo sambel anu, tahu, Bali. Nggo sambel Tahu tahu telurnya Bali. didadar pakai mie ya. Mm. Nanti tak kasih ya Mbak Intan ya. Nggih. Nanti sore anu nek penyoteng Iya, nek kok sore. Tak celuk. Mbak Indah ya perene Ya. mangko. Lah engko rene diparani Repa apa diterang Mbak Sriwi Kutil karek engko Bu mbuh iki. Oh ya. Ngono Dek Mbak Intan ya. Bumbu Bali tahu. Iki lho pemirsa. Ya. Ya lombok iki digodhog sik pemirsa. Dadi jenengan nek pas mulek kuwi gampang. Gampang Ngoten lho. pokoknya ya lho. Ten lombok. Ini belum. Mari Gampang kok bae bawang dikasih, merah, bawang putih, Nggih. cabe, kayak anu ya merica sithik, Kunyit. terus kunyit, jahe, wis. Mbok diulek-ulek kayak kemiri, wis. Dikasih kemiri nanti kasih godhong Ya, salam. godhong Wes jeruk, ngono Mbak. tok. Godhong jeruk, Mas. Iya. Lah Mbak Intan tenanan ya laporan Mbak Intan. Langsung kode Mbak Yune iki. Hmm. Terus tak guyoni nek gak dijak mak Jah, ya aku melok dhewe, Bu, jere. Aku nek ora dijak, Bu, lha kok dicah cilik ndah. Ndah kok Mas Dimas terus piye ya Tan ya. Masa Mas Dimas ditinggal ya Tan ya. Kudu suami yo ditunggoni no. Ya ngono ya Tan nek suami kudu ditunggoni. Nah, pemirsa ingat nek duwe suami kudu ditunggoni jere Intan. Oh, di strepon. Nanti sore itu Sela mau ke taman, ya pemirsa. Jus ama, Mak. Ya. Biasanya nek sama sederhana. Sederhana. Nanti kalau udah hatam Quran, baru beleh ayam. Nggih Jawa. betul. Endah kae yo Mak. Ya, Tak ya. belehno pitik Jawa. Kae yo pas kae lanang wedok. Heeh. Mak Jah ijek ning gone Sumatera, Mak Jah ijek ning Lampung. Kae tak njaluk tulung sing masak kae mak malem. Malu kok nek pasri gak ya? Gak lek pasri kae ora melok. Ya mung ngewangi tapi sing masak mak malem karo mak Pani. Wis. Mak Jah ijek ning Lampung. Mbak Indah kataman Quran kae kelas 5 SD. Kelas 4 baru hatam jus alma. Gak apa-apa, Ya, Mak. Bismillah alon-alon. Penting bocah iki rajin ngger sore, angger sore mangkat ngaji. Iya, Mbak Intan mau kerupuk gak? Mau nanti tak Nggih, kasih Mak, Mbak. nanti Iya, saja. Udah tak wadani. Emang bar dan periksa pindah. aku, Mak. Bu bar dipreksakno Deko mang tak celuk. Mak terima kasih, Mak. Iya, sip. Iya, Jadi bayi kuwi karena ada infeksi, Mak, jarene. Infeksi saluran pipis apa piye ngono, terus dikasih obat. Bayi selalu banyak istirahat nggih. Terus jangan makan makanan sing sekiranya mengandung lemak. Terus dikurangi konsumsi goreng-gorengan. Terus nek pagi berjemur ngono kuwi lho, Mak. Terus berjalan ringan. Lah nek aku tangi turu adeke ngwelu kena apa? Nek kowe iki anu tante, anggere abang-abang kok sak gepok mari. Adek ora, Mbak. Aku ki tekok tenan, Dik. Lah oleh turu piye? Aku ditekoki ngono. Turu yo merem, Dik. Oh gak, posisi nem turu ki piye? Yo aku gak iso bantalan, aku turu yo turu. Kadang ki aku turu ki jam 10 sirahku ning lor. Engko aku pe budal subuh kuwi lara sirahku ning kidul. Lah kuwi polam kok jaran. Dipanggil Rene, Mang. Langsung tak celuk Rene. Dadi Deko itu mantri pemirsa nggih. Julukane itu pertama aku gak ngerti. Lah kok jenenge kok Pak Eko Maling, sing dimaling apa ternyata dia dek jeneng dek Pak Eko Maling, mantri keliling. Oh, alah. Ngono. Mantri keliling disingkati nang Pak Deko Maling, mantri keliling ternyata. Oh alah. Wes Mama, wes apa ya Mak ini, Mak? Ini apa, Mama? Mie. Tak pateng-pateng lho. Iki bumbu mie. Dibali kok telurnya didadar pakai teflon Bapak. Itu Mbak Yun. Aku tadi beli ini aja sudah. Beli seretak ini Mbak Yun. Apa, Mama? Telurnya beli seretak. Gak apa-apa. Wes diono sisan dipecahi sisan. Bagus-bagus Mbak Yun. Mak segitu berapa, Mak? Ini tadi pokoknya sekilo, ini sekilo ya Mbak. 24.000. Wis kondisi wis pecah ngono cara mono. Retak. Iya retak tok kan. Heeh. Dadi timbang tak
bikin saiki kan langsung tak kon dibuka sisan dibukai sisan. rusak Nggih, nggih. ngono ya. Gak apa-apa Mama, ku nek Bersih gawe toh, bersih lho. yang retak kan kok. Retak, Kok kandangnya niku lho pemirsa kadang kan retak. 24.000 24.000 1 kilo. kilo. Lah nek kita beli biasa masih utuh itu 30.000. Gak apa-apa, Mak. Iya. Engko arayo ape didadar kabeh Ini arek. Mbak wis tak loloni kerupuk tak dai. Nggih, nggih. Stereopume lho nih. Tan wes. Nanti Iku jenenge ada apa bolane? Styrofoam. Stereofoam. Styrofoam, Tan. Ya Kak Intan ya wis ngene iku lho. Iya, Pi. Grafik toh? Iya. Iki ku lak guyang-guyu, Mak. Mak, Intan wis guyang-guyu lho. Ndi nek guyu-guyu. Apa melok mama jare. Ya, ya. Iya. Melok mama ning Jakarta. Iya, engko kok dikoordinasi Mak bisa iki piro engko terus titip Mak Jas sisan iki sakmene orang. Lah, iya. Pamane 10 orang wis Iya. tek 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 kok dadi iso bersamaan Mak lungguhe iso Salin piro, jejer. Bu? Nggo salin piro? 4. 4. Heeh. Kan mulai sore toh. Nek mulai sesuk sore jare yo karek somben. Di sana itu berhari-hari, Mbak Intan rewel enggak. Maja berangkat hari Minggu, hari Minggu, hari Senin, hari Selasa pulang dari sana, Rebone nyampe loh. 4 hari loh, Mbak. 4 hari enggak apa-apa. 4 hari. Iya, kita bawa ada salin Intan. 4 ya Tan ya. Heeh. Bismillah insyaallah Heeh. sehat, semangat, selamat sampai tujuan. Oke. Wong pengen delok Mas Dodi je ya Tan ya. Tenan Mbak Intan. Tenan. Enggak rewel kok. Enggak. Kita pengen aduh saya Mbak. Iya Mak. Iya. Sama nelekno. Syaratnya ya kalau di Didengarkan sana ya. didengarkan ya. Itu kan mandi nanti ada orang banyak. Ojo mbok padakno ning omah sak toren mbok entekno. Kok nek mandi gak karo ibu. Tak tunggoni. Aku koyo satpam. Yo ben. Pokoknya aku koyo dadi satpam. Oke? Yo. Ibu dadi satpam ya? Yo. Ya oke Mak, oke. Jenengan nek tuku engko aku langsung nitip sisan, aku tumbasno 2 ngono ae. Engko Mama ke rumah. Tulun ngono. Beli 2, Mak. Engko beli lungguhe ben jejer Mak. Ora ning kono. Tenan. Lah biasane nek adus urung wektune urung piye Mbak Yun ya urung adus wektune adus purik deh biasane. Kadang kan Intan nek Pak Warno azan bingung. Nek ki urung wayahe nek di sana tidak boleh rewel. Kudu nunggu intrusine Ibu. Kosek Tan sabar yang mandi gantian seumpama Intan harus manut Ibu. Oke? Tas. Pokoke Aku tapi mandi sendiri tapi ditunggoni pibu. tak tunggoni lah aku satpam. Engko nek lebih dari jam 300. Engko nek lebih dari menitan tak celokno satpol PP. Wis Mak Jape. Ya sudah, sama ben lanjut. Iki ceritane iki guyon ra karuan pemirsa, Mbah. Ayo lihat sini ya. Mbah Pak. Jeng derek, Pak, jeng derek. Sane roh Padang hawa, Pak. Lah juga kan Mbak. Iya, Mama. Lagi beras ketan, Mbak. Beras ketan dari Makping besok enggak tahu. Oh iya. Mak Leme Sela ya. Aku diceritani Mbak Yi, ndang rono, kok ketoke karo Mbak Nur barang ya, Mak. Alhamdulillah. Oh, banyak. Ben rame ya. Lho kerupuknya Mbak Yu tak dai kecil Iya. di sini nih. Loh, Mbak Yu. Iya, Mak. Wis Kayakno bapak lho. Oke, Mak. Iya. Iyalah. Masak apa mau masak? Piye? Masak yo. Piye? Masak Belum. Nanti ya, nanti Kose. bar beduk, Beduk masak, kok terus nanti jam-jam 3 Diadain. Intan kesini lagi. Kok nek Iya. Mbak Intan udah Mbak tinggal nyoteng kok tak panggil ya. Bisa juga tapi saya sampai Ya iki kene kok kene gak apa ya. oh ya kuwi dong Benar. langsung apa Pi? Iya, Mak, dicoba, Mak. Ya wis duduk iya. Wis ditandani Pak. Aku juga. Tanggal 25 ya, Mak? Dia tanggal 25 berangkat. Tanggal 25 pemirsa. Sebelumnya kan mau bikin kembang goyang. Iya leh, Mak. Baik. Iya leh, Mak. Mbok piye-piye kan enek syarate apa ngono ya, Mak. Iya, 25 wis engko tanggalan bunteri sing kaweti. Nah, bisa, Mak. Berarti niki wong anu Pak, napa kabel enten sing lepas? Nggih, kabel terus niku.
Nggih, nggih. Dikonya apa Mbak ngetas? Iya, Mama. Kuwi kesendal lho, Mak, cara mono kuwi. Kuwi kuat tok, Mak. Kuwi wis jaman kae. Iya, Mama. Kuwi sing baru ki mang lagi tuku nggone Mbak Diana. Sapa mak dibuke kono iki? Piye? Ana bareng. Barungan. Heh? Manggone Mas Dodi. Walah kae, kok yo mbok tekokno kene-enek ae. Iki wis capek. Nah. Apa Mbak Yun iki sing ngene iki wis dienggo apa neh? Nek iku nggo kipas angin kamar Intan sing kono, Mak. Kuwi kan modele kan mau cucupane siji kuwi dienggo lampu. Dadi kuwi mang tak tukokno model koyo T kae, Mak. Dadi kuwi engko lampune yo mekan iso dienggo kipas angin kuwi barang ngono. Wis dadi ndekne Apa Mbak Yun sing ngene? Apa, Mak? Muni apa lali? Wis tuku buku Mas iso. sudah Tidak ada? ada. Wis tak wehno ning desa Ya, kono. macam-macam mau harga berapa? Ndang Intane muni ngene, Mak Mang. Bu, sesuk tak tukokno magic jar gelem ngono ya. Ya. Yo gelem ah, lha nek mbok tukokno kena apa? Kan magic jar Ibu kuwi rusak. Angger dienggo masak segone garing. Lah bundane Dewi ngene. Tan, Bunda Dewi kipas angine bujat kabeh. Bunda Dewi gak mbok tukokno. Iya Bunda sabar ya ngono. Ya. Halo Widut. Mbak Yun Widut, Mbak. Sini. Halo. Karena sesuk ikut Mama apa ora? Enggak ditinggal aja. Ditinggal, Mak. Males. Ya dijak. Ya dijak mbek Mbak Intan, engko lungguhe mbek Mbak Intan ya. Ndang ngono iki, Mbak. Gimana pemirsa demikian di konten ora oleh Mama Ayo ikut toh. Cerita hari ini rencana. Walah, terus apa dititipno sapa? Pitik apa Mbak? Titipno pitik. Terus doa terbaik untuk kalian semua, semoga saya sakit dan pari sembuh. Pejuang restu semoga nanti berikan omongan yang saleh dan salehah ya pemirsa. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana rencana HP budal ning Jakarta. Cuy.